Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Angga Iwan Fanani. Ya, kesempatan kali ini saya bertamu atau datang ke rumahnya saudara kita, saudara dari Persaudaraan Setiati Terate, namanya Mas Kandar. Ini aku mrene iki mau anu, Lur. Ya iki suwe ra cethuk, dasare mbiyen ya bature. Iki mau ki ya enek kesempatan mumpung dina Minggu aku dolan nggone Mas Kandar. Oke. Piye, sampean wis padha kenal apa urung karo Mas Kandar iki? Cak Sikan, guys, Cak Sikan nih, guys. Nah, nama aslinya Muhammad Iskandar, nama di channelnya Cak Sikan. Ya, Mas Kandarnya juga punya channel YouTube namanya Cak Sikan, nanti dilihat di bawah ya. Ngene, Cak. Nggih. Sampean niku pengesahan SH Terate tahun pinten jane sak pase iki? Nggih, nyuwun sewu, Mas, ya. Nggih. Jadi aku isin lho, Mas, nggih. Ditakoni Mas Paijo, sampean jadi isin sebenarnya. Ya, sewu lho nggih. Cak Sikan ini disahkan tahun 96. Mas. 96. 96. Masya Allah, umurku lagi setahun lho. Itu banyak, Mas, letengnya jadi Cak Sikan itu banyak, Mas. Dari Tulung ada, dari Carangrejo ada, Gunungan ada, Pabrek ada, Karangwaru ada, Gelang ada, maupun Pagerukir juga ada, Mas. Pagerukir itu di Dukuh Mudal, Mas. Rumahnya atas, Mas. Lerengnya Oh, gunung. Nggih, lereng Gunung Cumbri maupun lerengnya gunung apa itu? Temon. Lain. Gunung Gedong Giono, Mas. Oh, Gedong Giono, Iya, lho. itu. Satu itu. Pengesahan tahun 96. Aku kelahiran 95, umurku lagi setahun, Cak Sikan wis sasaran. Wis saiki awet enom ya, Lur ya. Jan pokoke. Apa, Mas, resep, Mas? Aku ya aku resep awet muda belajar sama Mas Angga. Ya. Iya. Soalnya kan Cak Sikan anu itu yang mengajari Mas Angga ini, guys. Awet enomnya itu dengan jalan apa, Mas? Meditasi. Itu ilmunya Mas Angga, guys. Mas Angga lut. Cak Sikan jiplak ya, guys. 96. Wis sak leting sampean wong piro, Mas? Yang disahkan. Nggih, mboten sak latihane sampean. Sak lihat mulai polos itu sebenarnya banyak, Mas. Nggih. Remaja itu banyak. Habis itu saya di tingkat Jambon. Nggih. Habis itu kan ada masuk pripatnya, Mas. Pripat, ada masuk pripat. Pripat itu banyak banget, Mas, juga banyak yang modal, Mas, waktu itu, Mas. Lah kok bodho modal iki apa wenteng ngono ya, Mas? Memang kebanyakan waktu dulu itu banyak yang sudah keluarga, Mas, memang waktu itu yang masuk privat itu, Mas, mayoritas banyak yang sudah keluarga. Tapi alhamdulillah, Mas, tapi juga banyak yang disahkan tahun 2000 ke atas. Akhirnya juga ikut latihan lagi. Oh, berarti yang sing modal-modal kuwi berarti ya melu SH-ne tetep ada, Nggih, Mas? Alhamdulillah tumut, Mas. Tumut. Ada yang disahkan di Lampung maupun yang ada di Rayon Carangrejo itu banyak. Itu tempatnya Mas Parlan itu, Mas. Oke, waktu Pak Parlan. buka pertama kalinya Iya. itu banyak dari masyarakat Dukuh Kunti ini yang ikut latihan di Carangrejo itu. Tahun 2000 berapa itu, lupa saya. Oh, sing akeh wingi to, Mas? Nggih, pertama buka tempatnya Mas Parlan itu, Mas, Mas Tape Parlan. 96. Aku wis urung iso omong lho. 96 ku bayangne abote koyo ngopo? Abote koyo ngopo, Mas? Jane mboten abot, Mas. Mboten abot. Mboten abot. Kantun niat kita menjadi warga PSH. Kalau nggak punya niat pastinya ya motor, Mas. Kalau kita sudah masuk di organisasi PSHT sudah niat pengen jadi warga PSHT, otomatis ya apa Mas? Niat atine Nggih. mantep lho. Nggih niku, niate niku pengen jadi warga. Sebenarnya sama aja, Mas, latihan zaman dulu zaman sekarang itu sama aja. Memang kalau latihan zaman dulu itu yang diutamakan kedisiplinan, Mas. Unggah-ungguh, sopan santun itu memang tak ancuri jempol, Mas, acungi jempol, Mas. Tapi menurut saya juga sama, Mas. Kalau tahun sekarang sama yang tahun sebelum-sebelumnya, Iya. tujuannya sama pendidikannya sebenarnya sama loh. Melu zamane ora ninggalne SH Terate ini. Cak Sikan latihan 96. Lah kene iki cara jane enek cerita-ceritane zaman pertama latihan kene tahun piro, Mas? Awal buka toh, Mas? Nggih, mriki. Awal buka sekitar tahun 93 kalau 94, Mas. Soalnya waktu bukaan pertama Nggih. Latihan di Rayot Putih itu privat, Mas. Waktu itu privat yang disahkan tahun 95. Pertama kalinya. Pertama. Sini tahun pinten, Mas? Kalau warga sepuhnya. Nggih. Kalau warga sepuhnya ada banyak, Mas. Di Desa Kunti ini warga sepuh mulai 83, 86, 87, 88 dan seterusnya itu ada. Waktu itu. Iya. Rayon Kunti iki cerita di rayon-rayon saya adalah kiblatnya PSHT Ponorogo Barat. Jangan ke Mas. Kasih kan merinding, Mas. Iya, saestu, Lur. Sampean Kasih kan pomone merinding nih, dolan Mas. Ning Ponorogo bagian kulon, Kunti iki kiblate. Ini dari Bogem ya, Mas, ya? Iya, latihan dulu dari Bogem, Mas. Nah, Bogem itu rantingnya juga Sampung dan digawa ngidul, Lur, digawa ngidul ning Rayon Kunti nggonku barang iki ya warga-wargane latihane kok kene iki biyen. Tapi waktu era 90-an di tempatnya Mas Angga itu, Carangrejo itu juga sudah mendirikan PSHT, Mas, waktu itu tahun 94 90 lah, 90 ke atas ada, Mas, waktu itu. Ngene lho, wis. Pokoke Ponorogo guys ora gemen-gemen pokoke. Ya sampean iki nek cara saiki iki piye, Mas? Isih aktif ning latihan ora ya? Iya, arang kadang, Mas. Arang kadang. Kalau soalnya Cak Sika kan terbentuk jualan. Nggih. Jualan cilok, Mas. Cilok. Jualan cilok itu kan kalau pulangnya nggak bisa ditarget, Mas. Kadang jam 9, kadang setengah 9, kadang ya setengah sedoso, mak bali mantuk. Kalau pulangnya sore mungkin Cak Sikan bisa tilik ke tempat latihan. Habis disahkan itu memang Cak Sikan ini ngabdinya di PSHT itu udah lama. Mulai disahkan 96 sampai 2002, Mas, waktu itu. Saya sudah mengabdi di PSHT zaman dulu. Salut, Lur, waktune dhek iso bagi antara jam kerja. Dhek yo kerja mubeng golek duit. Cara ceritane sampean wayah jaman latihan, Mas. Nggih. Sing teko saiki sampean iki koyo ora dieling-eling dikapakne wargane ngono kelingan ra, Mas? Paling yo pegel yo nek kelingan ke yo seneng bae kok yo iso teko saiki dadi ngono piye? Cak Sikan ini anu, Mas, termasuk siswa yang paling di anu, Mas. Disayang. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Angga Iwan Fanani. Disayang. Disayang. Soalnya Cak Sikan dulu kan seneng anu, seneng humor gitu loh, Mas. Banyak mas-mas pelatih dulu yang asik sama Cak Sikan itu banyak banget. Kenangan sing indah ngono, Mas. Eh? Kenangan sing Pokoknya indah semua, Mas, kenangannya di PSHT itu. Karena Tahu slulup, Bro. Selulup ya. Selulup wis biasa, Mas. Eh? Udah biasa, bukan hal yang anu, yang aneh loh kayak. Sudah biasa. Kalau masalah doran deglen ini sudah hal biasa. Soalnya setiap latihan ini wis ngono kuwi, Mas. Eh? Wis ngono kuwi lah. Jan. Ampun, Lur. Tapi ya sama aja, Mas. Anu dulur-dulurku semua yang disahkan sekarang maupun yang dulu sama aja. Cak Sikan juga masih belajar di ilmu PSHT ini. Masih belajar. Soalnya soalnya pencak silat yang ada di Indonesia ini warisan nenek moyang yang perlu kita lestarikan, Mas. Kita harus menjaga kerukunan ya sesama ya, Mas, ya, antar perguruan itu harus saling menjaga, hormat menghormati. Soalnya semua itu warisan nenek moyang yang perlu kita lestarikan. Ini dulur, saiki yo arep kok karo Cak Sikan. Cara pesan-pesane iki dienggo warga SH Terate kamu. Wah, piye jare, Mas? Ya, Cak Sikan nggak bisa pesan, Mas. Heh? Sepulone Cak Sikan nggak bisa pesan, kita belajar bersama aja. Supaya apa ajaran di PSH itu kita jalankan sepenuhnya. Tujuan SH Terate adalah mendidik manusia yang berbudi luhur, tahu benar dan salah. Itu mawon, Mas. Kita Cak Sikan bukan ngasih saran, Mas, ya. Kita belajar bersama. Cak Sikan ini padha ae. Padha ae, Mas. Iya, lho. Manusa sing ora duwe apa-apa yo. Ngene wong rendah hati, Lur, kok. Aku salut karo Cak Sikan ki yo iki. Aja salut, Mas. Padha ae kowe kula kali sampeyan padha ae, ya ampun salut. Warga 95 teko saiki sik panggah ae, Mas, aku rendah hati ya, Lur. Kan biyen mboten to, Mas, Mas. Heh? Bayangkan lho. Ponorogo. Iki anu, Mas. Yo sekedar informasi ya nggih dulur-dulur ben melu bangga. Tahun iki Ponorogo Meh 6.500 sing di Bisa kan? Calon wargane, Mas. Alhamdulillah, mungkin-mungkin nggih jadi manusia yang Waalaikumsalam. Ya wis, Lur, ngono ae iki nek kudulan ngono saksikan iki ya wis arep magrib, wis surup. Matur suwun, Cak, ya, aku wis di Kula nggih matur suwun sangat, Mas Angga, sampun sowan, sampun purun wonten sowan wonten gubuke Mbok Es. Nih guys, kalau main ke Bukit Cumbri atau kemana, ke Watu Dukun, situ Watu Dukun, mampir, guys. Rumah saksikan. Rumahnya Cak Sikan dekat Musura Al Muawanah sak wilayanipun Peken Kunti. Pokoke arah neng anu, Mas, Bukit Cumbri ya, Mas, ya. Nggih. Matur suwun ya, Cak Sikan Nggih. ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.